Mbak Lukina Sua. Mutong. Nyapa. Nyapa lah ngomong mah udah wong ayu. Nyapa? Mas, ngono Mas, karo apa jale? Menandakan el kamu balanya. Gak keting aku. Luki. Mas keplek. Gembos ki siji. Apa? Kesrontolen. Loro gampang lali ngono lho. Nu karo kancane dhewe lali kok. Iya. Grupe kono dhewe lali kok. Iya to jane. Iya, iki luar biasa kekompakane Sekar Gadung, kanca-kanca Sekar Gadung, pimpinan Kilurah Minto Darsono wong ayu. Iki dipirsani ora mek wong Indonesia, ora mek wong luar negeri. Oh, di luar angkasa ya. Dari planet Pluto iki ndelok iki. Planet ngendi? Pluto. Apa wis tau ning planet Pluto apa? Pindho ora dedek, pedhot lek awe. Masa? Kok balik mulai? Kok balik mulai? Nek kono ndak kerasan aku. Iya. Ning kono rasane piye, Mas? Wah, gauri. Nek kono sembarang. Kilo kaya ngene lho. Cai teko yo cai. Iki mesti enek. Aja mek ngono tok. Ngrangkulo lewat di. Gagah ya kemaremen kowe rokal ngrangkul. Iya. Menan mencari kesempatan kau. Setromu rada berbahaya no. Sinyal Dek los ya. Iki satu tembang super khusus pemuda-pemudi ya. Salam Rejo dan juga Bapak Ibu Juruladi semuanya. Sing tukang adang. Iki Buromlah. Romlawi apa Mas? Rombongan olah-olah ya. Oke, yuk Sekar Gadung Indonesia. Datos Pamito. Yoga kreatif lodo nabung. Awake wis nabung rong. Urung. Salah ro yoga. Apa, Dik? Mas Bowo Yoga do nabung awake urung nabung belas blas. piro, Mas? Utangnya. Kowe ra ngerti. Sing gowo Mas Bowo. Apa? Perjalanan iki awan ki meng ora kaya Mas Bowo emang. Bagaimana? Kenapa kamu Mas Bowo? Pero mobilnya kan anyar kenter. Mundur, Dik. Apa Kenter. Sing anyar mundur, Dik. Oh, Pak Minto. Truk sing anyar ngantek mundur kok piye. Iya. Mas keplek. Alon-alon pokok Oh, lakon. alon-alon. Nanti Iya, juga Mas. dibur bintang tamu topnya Jawa Timur. Ada siapa? Mas Joklitik dan juga Mas Jokluto. Juga disapa ini ada penggemar yang pengen disebutkan. Siapa? Lek ngomong ini loh Mas. Iya. Aku kok senggolen sok ning darungan tak nganu tak sawer. Kok lek ndak disawer kok nganu ya Mas. Engko diparani wong loro ya. Iya, no sapa kuwi, Dik? Pak Kaji Lombok. Oh, Mbak Kaji Lombok, iya. Karo Mas Edi Keces. Dan juga Jadi Mbak Dwi Ajeng, Mas Edi Keces, terima kasih yang live streaming channel Ki Minto Darsono ya. Ini luar biasa. Terima kasih, alhamdulillah Pak Istianto SPD dan juga Ibu Mujianti ya. Ora Mujiati loh, Mujianti. Ya wis ero ngono dadakno. Mujianti kan koncone dhewe. Iya. Iya, oke. Gimana, Iki Mas? acarane Mologramat Putra tercintanya gimana sudah siap? Juga selamat malam Pak Karim beserta Ibu, Mbak. Iya. Iki pabrik sinden lho kae. Lolo sidene lek Sekar Gadunge pedhot. Mari Mas Sinden Budoyo. sampai iso. Iya. Oh. Dari yang terkecil Pedote marai sampai yang- mulai saindil-indil sampai ondol-ondol. bisa. Enek wis dididik kabeh karo Pak Karim kae. Wah, bocah sih dimpengi mboke digeret. Ayo nyinden. Iya. Oke, Pak Karim luar biasa. Melestarikan budaya loh Mas. Iya, yuk Sekar Gadung Indonesia. Dados pamito. Gimana Abang? Alon-alon. Sudah apa belum? Belum. Mas Cebek ikut tadi ya? Oh, Mas sudah itu tuh Cebek. ya. Oke, wah senyum dong Mas Cebek, senyum toh. Asik. Iya, yo ngono lho Mas, aja merengut ae. Musisi ki rem-remane sinden ya dhewe-dhewe. Sopo lho jane? Mas Depi dhewe, Dhewe. Cebek dhewe, Niko dhewe, Bambang dhewe, Mas Bud. Mas Awakmu. Butuh sapa? Aku, Mbak Luki lek Mas Bud ora Mbak Luki ora. Lek cebek sapa cebek? Cebek Mbak Diah. Wah. Pokoknya Cebek lek ora Diah ya ora lho. Ora nyapel. Ngepen ra apa-apa lho nyepo. Muga-muga bojone sebenarnya cebek yo- ndelok. Agus Mas, wifi-ne dipateni arep budal dipateni. Datane ndang-ndang dintekne karo Cebek. Oke, sudah siap atau belum? Sambil menunggu ini. Tit tit tit. Gimana? Oke, ayo sudah tenang. Oke. Apa iki lho? Apa to, Lis? Apa tadi?
Ini mohon maaf ada yang ngeblank. Kowe ning kene ngancani aku Handoko dari Blimbing. Rejo tangan Sugeng Dalu Pak Handoko. Pak Mulyono, matur suwun Pak Mulyono Sugeng Dalu Pak Mul. Juga diucapkan selamat malam Mbah Santo, Bos Warang Sugeng Dalu Mbah Santo. Sugeng Dalu Mbah Santo.